Dek sampean 200 juta kuwi sertifikat loro to Mas. Sertifikat loro lah kan. benisasine 8 juta itu kok ndi sampean Alah mulane ya aku ngantar barang-barang tek ra mau nek aku ra dikilingan cepet. Kadang-kadang iki ndok-ndok nang kene. Yang warung kene nak nuak. Anu dan ini dia. Apa Mas? oh Monodoe kayak karo kerja karo sekolah jahit kok ngono dadi. manis ya Yanti kae Biasane manis. Ayo. Ya oke sing wong anu, oke pengen oke ya kayak lagi metu sekolah kayak kegiatane rong eneng, asile rong eneng. Jadi sekolahnya anu apa jenenge jahit ngono kok apa jenenge kursus kok repot rapi dhewe. Yanti wis nok kene sampeyan kebojo 200 juta kae Pon wis ning kene tapi ya kayak Yanti kan nyopo mung ya ora mudeng piye-piye. berarti wis suwe ya Suwe Mas. tahun piro Mbah Wong anu kaya wis tak dikoke ning omah pisan. sertifikat Sertifikat hampir bangsa 3 tahun 4 tahun. Sadurunge corona kae to. Dek sampean 200 juta kuwi Sertifikat loro to Mas. Sertifikat loro lah kan. benisasine 8 juta itu kok ndi sampean Alah mulane ya aku ngantar barang-barang tek ra mau nek aku ra dikilingan cepet, dikilingan rosok barang tek, mesine barang tak dol. Gledek aku barang ya tak dol. Gledekane ngunci kok sepet ngunci kok rosok ngono iki. paling sampean biyen dikenal wong sugih paling kok digambar wong dike jujukan wong ngono Ya aku biyen ke tetah marake ya kagolong enek lah ke usahaku cucian mobil kaya ruame to Mas. Gak aku lek dodol ning omah ya ruame. Cucian mobilku ora cucian mobilku mure 33 tahun to. Wong urung enek liyane aku karo wong ning anu Kenjati wong si anu Yuyun kuwi sing duwe. Ya saiki no mambrak rono-rono. lah bakul rosok kenale karo sampean piye Lah ya kayak tukang rosok ngono ki anu. Ya kayak golek maune golek rosok nyangonku bareng aku duwe gilingan tak dek setore nyaku kayak nuli kayak kon golekne modal lan gedene anu engkel ndadekne engkel karo anu. Iki kok rosoke sing merono-merono kuwi sak biyen tak rong akeh kok saiki. Bu. Anu tukang rosok saiki ra sifat irung jungkel wis nganggo montor anu golek rosoke. ngambil sampean alasane gawe gedhekno usahamu ya Nggih, arep dienggo anu gedhekne montore kan okane
Dikoki resoke ngono. Ternyata kayak daftar nang kene kuwi. Kuwi lumayan ra enak. Kanjeng Dimas iku. Heeh. Ribake nyang Kanjeng Dimas taat pribadi kae lu nyang Jombang. Probolinggo, Pak. Probolinggo. Nah, lah ya karek jare 3 sasi kae oleh 4 miliar ngono to. 3 sasi 200 juta dadi 4 miliar. Heeh. Mulane ya gedheke anu kuwi kok dinggandane wong to kae. Ning aku ya ora ngerti lek digawa rono ngono lho. Ngerti-ngerti ke wong sing ngomong. Sing ngomongke jenenge wong ning Josari kono bareng aku goleki. Dheke kuwi ya nyang Josari nyang gone kancane. Nyang gone kalau nyang gone mertuane, nyang gone wong tuane ngono ki padha omong-omongan. Digo nyang Padepokan Jombang, nyang Padepokan Kemang. Taat pribadi. Kayak sampean kuwi diangsur karo wong bakul rosok kuwi. Ngantek anu Alas bareng. ya alasku sawahku kuwi ya tak dolke ngene, tak jikone dhuwit yang anake Mbak Ayuku pentung kayane Mbak Ayuku. Kalau pamane anu apa kuwi nek tak yuta 2 juta nyile, lek puluhan juta lek ra didakon-dakoni kaya gelem. Tak dakoni kono. Kok nyilehne 20 juta tak dakoni kono. Ya ngono kuwi anten tunas kuwi. Ya kuwi bareng wis anu wis 2 tahun setengah mrene. Wis 2 tahun setengah kuwi ora diopo-opo. Ya ketak dolak calonnya bodang kuwi. Bocah-bocah anak sampean. Anake Mbak Yuku. Kok dikek sampean kok ikhlas wonge. Ya kuwi mang kok tak dakoni alas, tak dakoni sawah. Lah lek dakon-dakoni kok semono kae ya gelem. Nggih, Pak. Ya lah aku sing duwe dhuwit tak dikok oleh kon duko. Dadi sampean iki sertifikat sampean mulai kabeh ya. Ampun, ya untunge ke sertifikat ben omah ngono ae. Kok cara tanggungan-tanggungan sampean sampai saiki wis ora enak ya. Rene mas biyen ke 17 nggon anu sesasi kale ku ngatur. Ya ditipu-tipu wong apa mergo sampean dhewe. Kanggo kebutuhan sampean dhewe. Ya aku ke anu marai kuwi lho. Disalami ngono lho. Disalami ra terus kene ae. Tak saya golek anu pengasihan ngono kae. Golek pengasihan. Kira kabare dadi arep. Aku ale golek sertifikat kuwi 13 nggon kabeh. Ning sing akeh dhewe nggonku ngono to. Liyane ke ya kon pokok 50 juta, pokok 20 juta, pokok 30 juta ngono. Nek aku ki semono kae oke. Jadi wong sing Kali Kuning ora tau mecungul blas, ora tau mara mrene. Ora tau nggo masuk ora enek wong anu nek ora genah jatah. Ora wong-wonge ya sembuh peparane to. Jadi sampean cara kedepane ora arep-arep di sahur. Ya ora ngarep-arep lha apa diarep. Nggih Mbah, nurungan niki sampun siang kula nggih berdoa mawon mugi-mugi sisa umur hidup jenengan nggih semoga panjang umur, banyak rezeki, saged momong-momong putu berikutnya nggih.